Faslun. Ko idatu tahkik ya. Kae ke undang-undange nyatakno. Laisa ora ono lah kae ku keduwe sira fil isyarati ing dalam isyarah ya nyuduhno. Ila taufik. Maksudnya ilap taufik kejopo oleh pituduhin Gusti Allah. Nah, sampean sama iso ngono kabeh kemergo oleh pituduhin Gusti Allah, oleh pemancari Gusti Allah. Qur'ane famay yuridillah ayyah diyahu yashroh sodrohu lil islam. Ngapelak Gusti Allah sing ngemai sawan iso mondok mergo oleh pitulunge Gusti Allah. Gak oleh gak kira mondok. Kula nang Surabaya kono pacaran dina wengi. Faman Qur'ane ngendika, "Faman yuridillah faman utahe sapane wong ku yurid ngersakno sapa Allah." Ditene sing Qur'an-Qur'ane kata sampeyan terang-terangan kudu gak apal ya tapi setengah apal kaya kene. Dadi sawanita ini Qur'an sing gelek diwaca dimangane nek pondok gek nganggur nek iso paling saiki ben sak minggu khatam pisan supaya setengah apal. Kene gak apal ta setengah apal ngene. Nek dipethuk ayat mek apake ayat Quran ngene. Nah, kesempatan ngakeno maca waktu mondok. Kaya aku wis gak kober setahun gak khatam-khatam saiki. Tapi mergo biyen wis gelek jaman nek pondok. Diwaca ae. Kecup mendolek ganjaran. Faman utai sampan yuri itu ngerasak no sopo Allah ayah diau ing atau paring pituduh sopo Allah ing man. Sopo ada wong sing dikersak no gusto datal bakal dadi kiai, bakal dadi pimpinan, bakal dadi wong pinter ngaji. Ya syroh saudara mongkon jembarakan Allah saudara yang ati neman lil Islam maring aku mau Islam bakal diparingi dadi wong Islam kaya wong Jawa. Lho, Islam agama terakhir. Maru karek ngenteni kiamat persane agama mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad diperes dadi Islam, termasuk Kristen mesti diperes dadi Islam. Undang-undang ngono. Sausikane Nabi Muhammad medun wis agama kabeh pirprai-prai. Berapa lapor saja dia petentang padan kaya Hindu. Nyembah dewa-dewa kok ana bae. Wis balik maneh la ilaha illallah medune ring kanjeng Nabi Muhammad, ring umat Muhammad. Wis gak usah kate nyembah patung, nyembah apa? Salib gak kah wis gak ana. Apa nyembah Gusti Allah. Ka'bah iku bukan disembah. Ka'bah iku mek ke pedoman cek sembahyange dadi siji sing diadepi. Cuk kliru tampa. Ada wong tuh goyang gerayang dong ngerayang kak bang kerapa itu watu ini di patokan supaya sampean bejo tadi kerasa no pondok tadi wong Islam bisa wa ma'ahada satani ikilah mayuridillah kejalan teman-teman dadek no sopwa Allah lil abdi marah menungso arba atakoe tempat-tempat piro-piro piro-piro pondasi ya pedomane kene menungso duwe cagak papat pondasi papat siji at-tauhid percaya nek Gusti Allah ku siji nyuwijekno Allah pindoro kan paksaan gak nek gak pokoknya menungso kudu percaya pengirannya ya Gusti Allah mak sitok ndandel iku. Aja petara kala petara Brahma petara apa bae kakean petara iku kaya malaikat.
petoro-petoro malaikat Jibril, Mikail, Israfil. Aja disembah malaikat Jibril iku keliru. Wa umdatul lil masir. Wa umdatul fakri lil masir. Lan umdatul fakri pusate al-fakri butuh banget nemaknane ya. Pusate butuh banget pikir. Lil masir maring bari marang Allah. Bali marang Allah. Nomor loro sama kudu rumangsa butuh ring Gusti Allah. Kusim paring saman kapeki Gusti Allah. Perasaan saya sangat membutuhkan dengan pemberian Allah. Waya utai masyiroh al-ihatoh wal-khoir wal-irota wal-idrok. Kurang pek, orang pas liru. Waya utai arba'ah kwa'idna pondasi papat al-ihatatu wal-khairu wal-irodatu wal-idroku. Ini sebuah cerita madawa ihatat makna ngeliputi, khair kebagusan, irodah punya kemauan, idrok ya ketemu penghasilan sukses idrok nemoni. Waya wahadil arba utai kila biar berpapat ini butuh dicetirin takno sitok-sitok. Wahadil arba utai kila papat kalau nggak pakai katok moto nih. Iya iku ya utawi hadil arba'a iku aslul usul. Iku asale aslul asal yang pira-pira barang asal. Wis pokoke sumber-sumber. Wa maslakul ukul. Lan lumaku ning pira-pira akal. Wal ihato teng nguasai yang ngeliputi nguasai alaiha yang atasi hadil arba'ah iku bina utawhe tahke kembangun jeneng no kena tahke kenyataan no nyata no makot haswala teman-teman hasil lalu kedua menungso kedua abdu minal kamali songko sempurna al insani kang bangsa menungso wal kholah lan selamat ar rohani kang bangsa rohani wal kholuk lan toto kromo ar rohani kang bangsa ar rohmani bangsa kasih sayangi Allah wabia lantaran ikilah yang syarifu ilamaya jidu kelan ikilah durmal hadil arba ikilah patang perkoroyan sorifu bali sapa wong ilama maring para yaji tukang nemoni wong ing mamin nafsi sanga awak dhewe ni wong wis kejeron ki apa dibakas faslon ta iki ku fasal ukhlu bi nafsika kathiron. Ukhlu nyepekno sira binafsika kelawan jiwa sira asira kale akeh sing seneng musatno konsentrasi lantaran menyendiri untuk mencari Gusti Allah utomo uta untuk mencari apa sing sampean karepno ya kaya mondok ini termasuk makhlak bidzalika khalian makhlak
lan wasir nek makna murate wakhlak iku kok njubuk ana wakhlak bidzalika lan ngasilno sira ya bidzalika lantaran mengkono-mengkono mengkono-mengkono ukhlu binafsi kamu ail kholak nyepi ukhlu bidharika kholian hali nyepi bisa sama pengen nyokset sama kabe ini nyepi anak pondok ini kita masuk kholian musat no konsentrasi no panggonan sing sepi senar kato yake untuk mendapatkan ilmu-ilmu wasir makanaka lalu maku siro makanaka ono ing panggonan siro mujarrad dan hari meligi minal khawasi songgo piro piro khasiat khasiat faedah faedah atobiyah kang bongso watek wis sir makanaka wis ono pondok manggon tetep ngene kaya iki lho lantamu santo konsentrasi ngulak mendapatkan pengalaman-pengalaman menjirune sanubari sampian ati sampian wis sir makanaka ya nok pondok jalan terus tapi nok pondok ngani wong pian nyepi nok ndul gunung kono wah ya tambah kaono sing ngulangi pondok gendruwo tenan nek kapan sampean iso kaya ngono taromo kon ningali sira min lawakikil ismi songo piro-piro tetemu ning asmo asmo asmaul husna asma asmane Allah bil kuliah klan sekabiani saman gelemusat no konsentrasi manggun no ngone pondok kaya ngineki ngulak saman mendapatkan macem-macem ilmu-ilmu sing gak karuan kini orang bian dimaknani topo njurune guwa musat no konsentrasi engko dapat bisikan-bisikan sing diarani ilmu laduni cara kuno saiki terbalik tak walik opomu topone njero pondok iki topo cuma dak nembe biyen jaman sepur lempung kaya kuno mongko ana dakhilan fi zatika ono apa lawah iku ismi dakhilan mlebu fi dadi ka dalam jeroan sira usaha nuwun mendapatkan ilmu-ilmu laduni pemancare Gusti sing dari Asmaul Husna moga sampean tampa nek sama gelem usah konsentrasi karo nyepi horijan halim metu anil maujud sanga barang kang maujud lil asya maring swiji-wiji mazmu on hale kumpul alaika marang siro kape ngumpul nalikane sampean nyepi musat no konsentrasi piro-piro ilmu-ilmu laduni masruful bal ilaika masruful bal ilaika hale oleh den tujukno adal ati ya bal maksud jeruan oleh den tujuk nong rohani jeruan ilai kamarang siro wis akali menungso ini kapan pusat no untuk apa sing saman karep mampu ya apa ilmu-ilmu agomo matar mongko ningali siro vida jika in dalam jeruan siro yadzika Zatika mel husni songgo bagus lho saman moro dadi wong sing apik tata kramane nek gelem mondok musano konsentrasi kaya ngene iki wal bawa lan kewibawaan saman dadi wong sing wibowo gara-gara mondok warif alang keluhuran dadi wong mulya
Pondok kene lho sapa nyono dadi kiai mbiyen senengane bal-balan. Kono pondok gak mulai-mulai. Mulai Gestapu tahun 66 sampai dari pondok ke pondok. Gak ndek dhuwit pisan. Dadi karyawan. Lha nyatane iso ngulang ngaji. Pendino diparani penggede-penggede njaluk didongakno. Sapa sing ngongkon kene gak ngundang. Wasana kan pengalem-pengalem sampean dilem kono lem kene. Mantap kok lagene langgeng sira. Lagene tepi sira kenek la maring mah. Mutaajiban hale gawok-gawokno kok aneh yo. Biyen ngono kok iso dadi ngene, dadi pondok sing gedhe sampean kudu iso ngono bisa. Kene ditakoni dhuwit teko ndi girangan gak ngerti nyatane iso. Fataklam muka ngawur iso apa sira anaka sak temne sira. Jus ono sebagian minaja barut. Songko tatananing Gusti Allah jabarun mesti iso tatananing Allah al-a'la kamu luhur. Berarti sama ditoto Gusti Allah oleh alam Jabarut iku yo alam sing gak ana sing wani mbantah jeneng alam Jabarut. Pusate tatanan awal kang luhur wa hayatan lan urip. Nafita kang nembus urip sampean sira sambung. Dengan kersane Allah mah. Yang saya mondok ini ki musatno konsentrasi. Wa khairal kebagusan-kebagusan sabita kang tetep iso ngulangi anake wong nata sembarang kali rek. Lah Indonesia butuh wong sing kaya ngene iki ta. Sopo yo sing iso nata negara sing kaya ngene, sing iso ditata rapi temenan, gak umek eker-ekeran utang e. Korupsi di mana-mana. Pamindhuna monggo sawo kene panggonan. Tus irweruh sapa sira. Bil ihatoh kelawan ngeliputi malah sama ngerti malah iso nguasani gara-gara bisian Tuhan. Mergo apa? Ndolek panggonan sepi musatno konsentrasi, maksudnya ndolek pondok kanggo belajar ngaji, maksudnya ngono ta. Wa tata alaq lan hubungan sira bil mahabba kelawan seneng marang Allah. Wa taroan ningali sira fi dzatika ing dalam jeroan sira nuron ing pituduh pituduh pepadang-pepadang. Teko njuru akal sama lagi iso ngulang ring radio ring televisi wabah alan wibowo layu tauku ka ora mampu apa suhudu ningali nur bahak ka ono wong sing iso kok iso ning ngono asale kaya apa walantas tadi ora kuoso si at-taj'at at-tajauhar walatas at piye jauharun inten ngalap berlian at-tajauhar ngalap berlian iku apa hasile kaya-kaya berlian sing metu teko nggone utek sampean malah iso nata gak karuan kaya Bung Karno iso nata Indonesia sanggo dijajah Londo kaya Pak Harto iso nata Indonesia mbuyarno PKI. Nek ana pauto ga iso mbiar PKI Gusti Allah sing nata. Padahal pauto sekolahane mek SMP ae. Nek Gusti Allah sing gawe bisikan Tuhan, biwujudi lantaran wujude, wujude nur. Panci mau bali apa nur ajizan hale. Apes. Wajihin walan ati kandilan hale ketul ila alam maring alam pikir-pikir. Warrawiyah war alam fikri warrawiyah lan apa benake rawiyah riwayah rawiyah patah tajib andalika lan angen-angen patah tajib kalingan sira andalika so mengkono-mengkono andalika
sanga mengkono-mengkono ndi rujuk pas ngarep aisyuhud ningali rujuk tawis aisyuhud ane sampean gak iso gak gelem mondok sumatasta suma zalika sumatastait lima zalika kari-kari siap-siap siro lima nukuti sopo zalika utai mengkono-mengkono lima zalika hatta tak almakom walayako mengkono-mengkono alamul fikri ya hatta taklif saenggo manggon siro lima almakom ing tingkatan walaya kok lanora tumibo bihamdila kalmuji mara Allah al-iltikos apa kerusaan-kerusaan waturfak lanten ilangi al-munaza'ah apa pertentangan wah karpe apa waktu nentek ganti terusi faslun wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.